Ngendang mau kembaran, Mas. Podonetan. Nama Instagramnya apa, Mas? Gak oleh Instagram. Gak oleh. Facebook. Buku Bung Pandria. Oke. Nyapo sampean kok wedi karo Mbak Setin? Sesuatu, Mas. Sesuatu perkara apa, Mas? Jono Mbak Setin iki cewek. Pesen aku mesti men kok. Iki lak kok tuku iki. Mas Gun wis duwe pacar. Lho. Mas Gun apa wis duwe pacar? Gak berani. Jomblo. Mas Gun becak loading jenenge sapa, Mas? Sing duwe channel dhewe iki. Mas Gun loading. Apa iki iki lho. Iki kita AX500. Sing entukne Mbak Sepin yo iki, AX500 iki. Yo tak wonge rapi. Yo kendange tembel. Apa jenis ritem ini? Mas, ada tambahan apa? Apa kayak gini? Direke gak digowo iki. This is kecare gak penak ya iki. Pales. Cicik gak penak. Hujan. Mana hujan. Hujan iki, cak iki, hujan neh iki. Hujan rek, hujan. Oke, Mas. Kasih tadi toto. Anu, Mas, pakai ikan. Enggak terang, Mas. Enggak terang. Oke, kayak masih di sana nih. Buat belanja. Nih, ganti apa? Sweetmu piro?